niku mboten kok istilahnya wah kursi kok dienggo ngene ra masalah sih kudu dienggo ngimbangi cara timbangane niku ben imbang ngoten lho mboten black ngoten niku lah nggih nambahi sedhik Pak Pak masalah nggih biaya nggih kan kadang kan nggih ten wargane piyambak kan sok dimasang kan enten piyayi njaba istilahnya pendek ngoten mau ya minimal niku angen-angen kula pendek niku nggih raketan nggih tumbas rokok niku harus diadakan ngono lho nggih kula di personil apa nek biayanya sebenarnya sekian persen kangge jerih payah atau jasa nggih kenal piyayi njaba RW ngoten lho kan kados kula kan kula paribasan mung sambatan nggih anu ngoten nggih nek tes jenengan kula dipun secara kedalame pun dari mungkin saged oh sewani semene mlebu iki sing semene mlebu tas dadi kas sithik wae lah masalah nggih operasional niku masalah gede cilike gandeng wis nang komplit kuwi lho sing apa kain sing gedhek lho wae niku kudune ya monggo dianu Kainnya kan Mas. kaine sewani muda Mangsa apa? Berarti rek Tadi nyukupin semua banget cukup. Aduh, pengalamannya ngomong wis piye? Ya sing ngapunen kali dekor. Intine masalah sewa penting diputuske. Kali nek kula kados pemanggi Mas Tugimen karo wau ya ora ketan Mas pendek memang nek gane niku pun istilahnya komplit anu kaine ya sokeh iki mending ya dianggarkan. Jadi setiap tinggu warga tapi luar RW tetap kita adakan, kita anggarkan untuk opah pasang Mas. ya walaupun Jadi aneh penanggung jawab di dalam RW kita itu pendek itu yang ya raketan seberapa tuh kan Lah iya, makanya kuwi diadakan untuk upah pasang iki enak raketan ku butuh kok kira kok utawa dianu monggo sing arek ngecake sing penting upah tukang pasang iki ada. Dan es ngono kita tinggal nambahi apa sewane. Nek warga iki pira dienggo luar kanu pira masalah kan pun patah niku kadose kaine niku tur ya patut umpama disewake tenanane sik patut. Nek wingi go lagi sekedar tutupan tutup gedhek cara anune riyin. kalau ini kok Mas itu kan enten mesinnya kurang lebih 10 lonjor Butuh ke Mas? Nggih, konetan pun Wis siap pirangane. Oh, ya 10 lonjor itu kan 6 meteran kok dan pemanggen kula niku kajine limbeton niku nggih boten kangelan sak lonjore niku potong dadi 3 mungkin disukani sok dadane mungkin pasang kantun nyambung mungkin nyesok kan berarti pembantu sing ngesok Lah apa niku teknis iki. ya mung ngeten lho kajine limbeton niku boten lunak oke. masalahnya meter dipotong dadi 3 kan 2 meteran pamane wong nggawa 3 lonjor dadi 1 kan nggih kuat ngoten Tapi mboten dok. Nggih, mungkin diatur ngoten Mas. Untuk enten tukang ilah enten mungkin. Pokoknya intine iki penanggung jawab istilahnya nek enten napa-napa niki dianu jenengan. Ora ketanku anu pripun monggo. Jadi sing sing apa hukum tukang las Lagi ulun Umar Menteri. ya Oh iya. Seminggu. Betul. Nek Pertama niku anggaran sewa. Mengke lajeng sing masang kami teng Jawa niku teng Jawa nggih. Mengke pas pendek dianggar pinten. Mengke nggih teng RW mesti Mas pendek to nggih. Nggih dianggar pinten senajan to dibantu kalian rencana-rencana iki. Dados anggaran iki ngoten Pak masalah mengke teng lapangan masalah Pakai mawon ngoten. Ade niku jenenge kula ajeng nang di gambaran kula. Pinten sakle enek kaine sing apik niku. Dadi sing jelas nek untuk RW digawe sakane wae. nggih. Margane
niate awake dhewe memang gue enteng-entengi ben yang rumiyin kan pemanggil RW itu kan kos itu bisa masuk kas tambah tapi mudah-mudahnya ya nggak ada yang mau belajar mudah-mudahan ya mas Nek Mas Iman gambaranmu piro Mas? nek jaba ki minimal 500 minimal 500 di luar RW sewane Komplit. Kuwi ket komplit minimal guys. dengan 500 yang privat munggah sing mari kedhet ki seneng kae nyari dadi upamane wah saiki sewane semene lah ning kene kok oh ya tapi berarti ya kalau misalnya kayaknya digunakan sedanten di pagar pinggir dan tumbas tambah besi masalah besinya pun 10 Mesinnya saja kan boleh. Orang golek mesin apa? Iya. Parang apa? Parang iso parang tapi itu anu pemakaian ini tahan lama apa anu Mas paralan Tahan. Jadi masalah ini Pak. Mana sih Kok iso. mangatus kok mlebu kas 400 kok semasang 100. wah Oh. belum buka aja kau kan 500 sih Nek njopor apa? Njopor apa? nek gopo Nek jopo 500. Engko sing masang pokoke Mas Pendek wis 100. Engko pokoke dekor iki aturane kene antar jemput sing PH sing jile. Oh anu, dadi ora moro. Ora moro. Jumbo keterke sing jile. Sing nyile. Heeh. 500 sih semono kuwi. Heeh. dadi ora nganggar transport ya iki Ora, heeh. Umpama ngono piye? Kemarin pengen dia pun dianu tuh apa diputuskan tuh kan hebat kali pinter yang istilahnya kasih bersih terus yang Tapi iki kurang atas 50 Mas. Atau pamane orang sih tambah pinter mungkin diusi sing gile maring mau keluar. Lah iya. Nang iki kamu dihitung gambar-gambar le. Atau mawon ya mungkin mulai ket pasange meniki sing nyentoke sing pasang pinter diro pinter kata mawon. Jadi RB ini ngebani kas piro pane ben yo ngono semono saiki wis tambahke ditambahi piro ngoten nggih. Iki pun kan sing di kesepakatan kalau sing pasang ngoten. masalah kan sing kae lawan mungkin kan nggih mboten wis tahu mboten kanjeng mboten penting sing digunakan sing Anyar. Warna-warni Mas. Warna-warni. Oh putih. sing kontrol aganan komplit katanya Boleh. Warnane komplit. oh Warna komplit. Enten map, Bang. nek komplit Mesti komplit ra warna putih tok. Pokoke masak niku dhewe. nggih nek ben 250 nek kuwi nek anu 500 iki piye iki Mesti nek di luar ki di luar kurang ra Mas. Opah tenan nih. terus kurang Ayo. Yang di luar kurang. Tapi kan pena sepakatan kalau sing arek pasang kan arek pasang mungkin di angkutan dhewe ya iki ben tambah piro kan ku anu lho bener dhewe lho. Ane kene metu pokoke bayar sebanyak dekor metu kok RB iki dipatok piro ya itu gen kesepakatan gen iki panggare pane kerja pane ado kan perlu transport lagi sing arek pasang sapa gen anu piro. Kok istilahnya Lah kok transporte pomo transporte ku pomo pendek gur transporte nyewa. Anu awake dhewe nek sisteme anu yo anu akon wong jekol Mas. Dadi jangake PP iki katakanlah 50.000 utawa piro nggo patute piro mesti kan. mana boten Dadine tambah kuwi. Utawa mantuk kuwi ya ora apa. Mantuk kuwi ya murah banget. Murah banget. dengan Nek wis teko lunga teko murah. PP. pasangnya pinten pasangnya sing masuk niku transport ki 200 di 700 kok kan Pelarangan lah 200. Jemput dekor iki kono sing kok ngono ngene Pak kene iki gon leboni 500 Lah kontrole anu kain piye Mas? Eh, Kontrole kain. motor kain. itu nek penake nek metu tetep sak krune wis kuwi tanggung jawabe Sing gawa engko anu kaya nih Mas. Kan ono catur Ya monggo. itu tambahan utang tambahan utang ke transport bae. lunga teko tambahan utang wis
Nek 500 ya kita ora bot iki. Ada komplit pula. Komplit kok. Niku transport banget pasang itu. Wah, Pasang murah 100 nek kan nek PP orang murah banget. Iki gambarane dhewe. Gambarane apa dhewe. Sing jelek nya. Kursi JRT kan ora apa. Tetep gunake transport wi kok iki. Jopo iki mergane enek panggung, enek anu Pak kursi barang kok. Paling ini angkutan ini 150 enado. Lho yo. Pemasangan 100. Marah nek 750 dalan. Transport semene. Transport iki ya ora dadi anu mosok payment kuwi kan. RW oleh nguleke nggo anu lho nggo apa nggo perawat iki pisan ngono mau pelayan. Biasanya pomo 500 pomo angkutan kene yo mlebu duit 300. Angkutannya 100, masangnya 100. Terus 550. Heh? 550 kan. 500 ngono apa? 200. Ya 500 ngono. Ngono masa kedadaan nyangkang ngono. Nyanyangan kok. Belake ngono. Kesepakatan kesepakatan iki nyanyangan. Lah iya. 600. 600. Nek dhewe iki genah 600. Jopo 600 ngono ae. Yang jopo. 500 nggih tulis 600. Yang jopo. Lali. Ayo dhewe. Tetep iku metu nggo anu, nggo ibaratnya nggo tukon anu, tukon rokok. Walaupun kok olehnya rokok ning rata-rata dianggarke. Nanti kurang. Urina dikira berpedangan badminton kan ini Kayak badminton aja. Mas Lur. Bener 100 tuku. Bondan mutu bondan esuk Tak gak ora murah. Lah sampe anu saiki lho mbok dikon sik. Konser wae. 600 transport kene. Nek dhewe ya iki gur 150 komplit lho. Terus saya komplit. Komplit dalam arti termasuk abrake ibu-ibu wis masuk lho. Yo. Orang sampai satu kan Mas. Orang sekat. Wis 600. 600. 600 kok mlebu kas sing 300. Ya 300. 200. Apa ning Mlebu kas. Ora apa-apa. apa wae Mas? Dekor bekas mono. Sing ngene sapa? Gus Transport Ibu. Ning jopo. Iya. Ya wes. Lah iya. Wis 600 kok. Wes 600. Sing jero iki ya tekan jero lagi iki. Jero gemen piro? 150. Komplit. Usulku jero 300 komplit. Wes pokoke termasuk Bekakas. kursi barang lho bisa. Penak ngene dhewe iki. Goreng dhewe penak. Kuat biasa. Iki ya sing saiki ya tetep Termasuk kabian. dari 300 kuwi lho, kuwi ya kudu 100 padha lho. Wong padha nyambut gaene. Masalahe wong njaba. Dibantu. Mewe dhewe kan kesempatnya gotong royong. Berak masang lho, ning tanggung jawab. Kok dibantu. Paron harga. Ngene dhewe diwangi. Terus sik iki mau kan rembugane kan kita memperjuangkan pendek. Mbuh nang jaba, mbuh nang jero iki nek aku ya tetep digeki. Lah tinggal. Lah ya dari 300 itu tetep ngetokke 100 juga. Toke mantuk dorong Nang jero. Satu aku Mas Bimo ora kudu satu aku. Nah, saya harusnya 100, jaba nang jero 100. Karena tanggung jawab ya bot. Oh ya kedone padha. Nek ngono tenan, wis dipatok. Pokoke nek dekor RW iki kanggo sing masang kowe ndek, ngono. Lah iya. Nek satu tuh. Lah iya. Ya, betul ngono yo. Apa dhewe? Lah ya makane kan perlu di Ya bukannya perlu rugi, di tolong ngantos wae. Ya niate bantu ya ora apa-apa. Nek nggone dhewe ora terus ben. Pasti yang di jalan itu RW dewi kan misalnya bandar di desa kan. Nah, karepe kan monggo kesepakatan. Tapi kan nyambut gawe iki padha. Ora joko ora jadi Ini padha. dibantu, Bos. Ora masalah kan tadi dewi kok RW mriki. Dibantu apa dhewe. Sing bantu kata. Ora sing wangi. Nek ning Jawa otomatis Luar depo. belum lagi. Kemungkinan ya gur kuwi ngono lho. Ya berarti kan putusane ngeten mawon. Sing jaba 500 niku wau kan 600. kan 600 niku wau pendek 100. Terus nek sing jero 300 pendek 50. Wis dok wae. Wis ngono wae.
Tulis 300 nek jero iki 50 dulu jasa jasa. 300. Iya. Wis kompitan kabeh. Soale Pabian komplene ngono. karpe duwe iki kan enteng. Penak. Iya terus aku pas dulur masalah niku mau pendekoran niku mau pendekoran iki kok kula iki dereng paham banget nyinggung masalah pendek iki masalah dekor niku Mas Pendek di Mas dibakokke untuk pemasangan dekor ngoten nggih. Berarti sing tenaga baku dan medhek dari luar Mas Pendek. Tapi butuh konfirmasi, Mas. Butuh konfirmasi. Butuh konfirmasi lagi. Karena iki mulai dihitung. Biasanya tinggal nongki mana? Kulinane iki Mas Pendek. Ngono lho. Kulinane itu. Biarkan mengalir ya, ngewangi ya tiga. Iya. Ya dikon mau tanggung jawab peti kok, lagi lemahkan malah. Terus mengenai kayak ketikane Mas Bedimen wae kan sing dipersoalkan masalah upah sing bakwane dari luar sadane Mas Wali wau. Enggak sing dirembukan bakwan iku riyen nggih. Wis digedhok. Dadi mengke sing apa jenenge? Opah untuk jasa untuk di lingkungan RW itu sama yang di luar itu disamakan atau dibedakan? Gotong royong sing RW. Enggak gini loh. Mari yang dari luar itu kayak Mas Pendek itu Wong coba, Mbak ngono. mau apa enggak sudah dikonfirmasi apa belum? Yang neneng jalan RW go 50 tapi di luar 100 apa Ora apa-apa. mau gitu loh, Mas. Mau, soalnya ngene. Wong wingi we ora nganggo apa-apa we mangkat. Gampang kok. Yang penting dijelasin kok dia. Gelem ada ya. Yang kedua, yang kedua ngeten, konfirmasi masalah kursi ya. Kursi sandangnya Mas Saiman, masalah kerusakan berdarah belakang gitu. Iwau enggak kayak kerusakan enggak ganti itu khususan untuk warga RW apa kalau dipinjam di luar daerah, di luar RW itu sama seperti itu enggak ganti. Yang seperti itu yang kula nggih tetap kalau dipinjam di luar RW tetap ganti. Ya Paman kula ngoten. Jadi niku diperjelas sekalian. Mungkin enggak napa nggih penemune Mas Saiman mau tidak ganti no ada. Mungkin dari salah kaprah itu dianggap umum di luar RW tetap enggak ganti ngoten. Mau ya umum. Karena nek misalnya coba Khususan enggak ganti itu khususan untuk RW. Tapi yang sepanjang disewa di luar daerah ke luar RW itu tetap Ganti. ganti untuk Anyar. nggih. Anyar. karena nanti akan terjadi seperti ini. Misalnya nek wong Jawa dadak ganti, otomatis kita harus ngitung sing wis coklek kuwi pira. Nah, engko laporan karo ling nyilih. Pokoke kok ngono, aku le coklek gur papat lho. Sesuk mone coklek 5 kowe ngijoli. Wah, ngene Mas. Ketika nek wong nyilih, sing nyilih iki kon ngliti. Lah ya kuwi makane. Makane resikonya dhek wae. Dadi nek tidak. Karena seperti itu Mas, supaya sepanjang mau minjam itu diteliti dulu. Contoh pakai ya apa gelas apa lain-lain itu tetap diteliti dulu. Dan seandainya nggak diteliti itu resikonya yang peminjam. Oke nih, berarti kalau kelingan telu padahal 10. Ayo kowe 7 kuwi. Nek piye monggo penake. Nek penake iki yo. Kuwi asline iki yo kaya Mas Saiman wis ora ganti. Wis padha wae. Kalau ngeten nggih. Kecuali memang coklek sikile. Menawi njaba itu dadak napa nggih? Ribet yo. Dadak milih ngoten otomatis pihak RW niku wonten penguruse. Lama iki Soalnya kalau nyilih pegan nyilih kon nliti ngoten. Nggih to? Betulipun RW niku wonten penguruse kursi napa. biasane telitine nang tempat jatah. Oh iki pas ditotoki kena ceklek siji. Karo lah. Lama ibu tak dikatakan, lah ngaku cek kok kalau ceklek kok. Udah disingkirke, nanti gue batal kamu terpasang. Nah, otomatis kan ngitung. Iya. Gitu toh.
Mereka kula masih contohnya ngoten mawon kan umum ngoten mawon kecuali sikile sempal. Ngoten mawon daripada mriki nggih golek pengurus kursine ribet angel. Niku saku ya Gus. Bayang jile pas nang omah wektune ngature lho berjuang. Ya berarti disepakati ngijoline gunek sikile coklek nggih. Nggih sing penting Nek umane nggon geger mboten sang ngijoli pun mboten mawon. terus mboten enten kategori kesengajaan ngene iku lho sing penting mboten ana. Terus yo Golek pemontor. saya yakin ra mungkin arep disengaja dicoklek. Lah kok nggo montor ya grup. Yo, terele padi arep. Lah kok nggo montor kaya dirut ya. Nek kok nggon motor yo salah kok nek kok dadi wiyak lah nek salah nggon geger Pak numpak geger ya so. Nah nek jeneng kaya depan kan musibah. Udah mawon iku wis umum ribet-ribet. Nggih, Enak. terus mengke Tak ya, wis. nek pajak Nek. Tua ya iki. Tua masih lagi dhewe. Masalahnya kan disini sebarangnya disinggung nang ini alih berarti Ini kan sementara kan ra diputus. Kira lho aku yang ngomongan nih. kembang 500 ndek Geger ngijoli ku sing gari-gari wayang ngijoli. Ini nek coba arah isar ki yo. Jawa ya kira diserepi Pak. lagi niku wonten kas pinten to? Iki gambaran sih. Ya sak itu ditoken butuh kembang lah baleke lho wae. Serepi kan jeneng wong lho. Saya tahu kemarin runet. Ah, sak itu harus kembang ronet. 400 kasih iki. Butuh gebrok 600. Ngomongin 600. Berapa? Nek kembang kan kurang lebih 500. Oh tinggal to. Kok kurang? Yo yo. Oh nek ngurusi kembang iki 100. meremen kok. Lamun rene kita duit. Oh, ngelamu RT. Pas wayah tanggal itu kan Lamun sing ngomong apa ya? Tak kali mau tak syukur to. Sing kene, Pak. Sing kene. Ini ya main RT kono. Nyari mau ada sini. Bini 100 nutup. bini satu data sih. Kalau 100 kok. Terus 20 data sih. Oh ya wis, terus nanti kan